Mboten saged kula, mboten saged. napa? Mboten saged jenang kula. Bisanya apa? I love you. Love you too. Mas Gading. Inggih. Selamat Ya ampun, malam. selamat malam. Gimana kabarnya Mas Baik-baik Gading? saja. Alhamdulillah. Iya, baik-baik saja. Mas Gading gak kangen aku? Wah, kangen sekali. Ya ampun. Iya. Abang selamat malam. Abang. Malam, abang. Kowe bengi ke boh meni ngopelek. Kaya kaul, aku kaya kaul. Lah ya, kaya bercermin nek nyawang lintang Kairo Lah iki. pripun to beda lho. Lah ya ngono padha, kuwi. ajine padha manise. Ning aku nek sanggulane kok kaya ngono ki ra patut tinduk, nek aku nek kowe kok patut aku mandarane kok tarangan pitik lho nek aku. Lah kowe nek sanggulan Lah, kaya ini kan Karepku rambutku ya tak ngenekke tok, maksudnya nggo nutupi ya ta bathukku Iya. sing lengar. mbak kei belan ngono ta. Heeh, karepku ya tak Lah kei belan iya. kok lintang Lah ngono. ndasmu malah kaya bentet ngono lek. Jan batuke salah pangan ya, Mbak. Mula tetap jadi diri sendiri ya Iya. nggak apa-apa ya nak ya. Iya. Punya ciri khasnya masing-masing. Lah oke I cirine love karo kasih. myself. Dek Lintang saiki Nggih. kelas pinten? Sekarang kelas 1 SMA. Oh, sakit Berarti dewasa. berapa? 16 tahun. Iya, 15 Mas. 15 tahun. Iya. Dek Gading pinten, Dek? Kula 18 tahun. Ah, iya, selamat malam Mas Gading. Selamat Gading malam dalam. Mbak Lintang. Ya. Alah, iki Wow. apa anu ya? Dalam. Lek apa apa Mas Gading ki ngajak balen kowe, Nduk? Yang yo Dek wingi. Ngejak balen? Enggak. Piye? Ya aku disuruh diajak ke sini katanya kangen ngono lho. Oh, Ya. Lah dalah. Wes, urusane wong enom iki wis wong. Urus. Mboten. Yuk, kaum menua diam ya ini. Ini band Gen Z. Iki ini sing band heboh Gen Z. kaum menua. Kaum menua lerem ra. Sing heboh kaum menua. Kowe zaman nom-nomane ra tau nglakoni ngene kok kowe kenalan pisan karo diblusukke ning nggon galengan kok. Lah, ngono Lah kuwi. ya aku ra mengalami fase kaya Lintang urung ra mengalami. Saking ayuku kok wong serak ronto kok, serak ronto. Mbok kelingan dhisik panuthok kok le senengane. Aja sia-sia to, Mbak. Ayo Mbak Yu. Dek Lintang Dalam. kesini Nggih. sama Bapak Ibu. Nggih, kalih Bapak Ibu. Apa sih sanar tembungan ya iki kok? Yo. Maksudnya ngene lho, nembung ki maksudnya ngene lho. Mbok menawa sok kuliah ning Jogja. Iya. Lah, ra iso. Begitu. Heeh, nggih to nembung, to Nggih, nembung lah. nggih, besok mau kuliah ning di Jogja Jogja. dosane Bu Agnes kan karo titip, nggih to, Nah, karo bacaan ngono lho. Yo lah dalah. Nanti bisa Bu ojo pensiun sik ya, Bu. Lah ngapa? Ngono ora situ. nanti bisa satu kuliah sama Mas Dalang. Lah, ya. nggih. Kok jreng ya. Mbak Cobi, Dek Lintang Nggih. nyerak Mas Gading salaman. Ngerti lah nggih. heeh. Salim Mas Gading, Mas Gading. Mas Gading. Inggih. Selamat Ya ampun, malam. selamat malam. Gimana kabarnya Mas Baik-baik Gading? saja. Alhamdulillah. Iya, baik-baik saja. Mas Gading gak kangen aku? Wah, kangen sekali. Ya ampun. Iya. Abang selamat malam. Abang. Malam, Abang. Abang kok anu euforiane kok beda ya karo sing nom-nom ki. Lah kowe medeni ya. Lah ya kok Abang lho kok Oke, nek chemistry-ne lho piye wi? respone kok kaya ra ono lho, kaya ora kaya Gading karo Mas chemistry-ne to. Gading kan Lho, coba responnya- balen nono. Iya, selamat malam Selamat Mas malam Gading. juga Mbak Lintang. Good night Mas Gading. Good Kowe iki night. suaramu aja bindeng pas kaya banci ning bangjo. Lah, apa? Lah nek bindeng, abang. Abang. Lho beda ya awurane lah.
Ya beda. Mosok nyawang wong ayu kudune kagum kok malah mungkuk-mungkuk. Lho nyawang anak-anakmu. Lah ya. Lho, nek ngono kuwi jan nyenengke ya, Lek. Wis aku tak arane kono kopres kali ngeli tuwa saiki kegarek manembah wis. Ah, Dek Lintah tetap di situ. Oh, di sini. Bawa. Bawa. Bawa spesial buat Mas Gading. Nek iso Ah, bawa bawa. berdua. Mas Oh, mboten Gading saged, Nek, mau kula bawa bawa. apa? Derek, Apa mau duet? mboten saged duet. Duet nggak apa-apa loh, Mas. Mboten saged kula. Kalau dua, Nggih, kalau dua, pripun? Duet. engko ndak mah aku keblusuk. Ayo bawa spesial Mas Gading. Oke. Pripun? Ya bawa. Pun kula nderek kok namongan iki. Manut seliramu wong ayu bawane. Nggih. Syukur sing mengandung anu wong kasemaran sing katresnan. Katresnan. Nggih, heeh. Niku pelok barang, pelok barang. Walah pelok barang lah. Aku Ya. dhisik yo barang. Wah, jenang gula iki mesti. Ora. Aja kayak kue, aja kayak kue. Lho. Nang gula iki lho. Aja kayak aja ngono, aja ngono. Kayak kue, aja kayak kue. Karane wong akrami Ya ampun. Aduh. Apa lho lah Rasane piye to oleh rasane? Napa? Napas batuan saka bunda. Mah kenger kowe engko. Tangannya, Mas. Iki ngapa? Kok malah kaya titik memet iki? Kahanane sanding kotak iki kok ngopo? Lah nek apa? Cepol lho. Aku bisa mong anu saya bulan geger ngono awakku ora karo-karuan lho, Mas. An pikiranku wis traveling tekan ngendi-endi lho. Ayo nak. Omong ati pawi Piye le rasane? Nyes. Nyes. Ya karo di sawang apa Ah, di nggih. dicandra piye ngono lho. Seliramu. Waduh. dalam Kang Mas. Ngene iki malih KBB lho, Mbak. KBB apa? Kelingan sing biyen-biyen. Dadalan. Kalian sing biyen-biyen. Gus talah cah saiki. Kowe ya KBB to? Apa? Kelingan sing biyen-biyen ning bak truk. Kelingan zaman sekolah ning Pamulangan iki lho kok ning Batrek. Lah kan kowe kelirah disampirke ning bak truk kok. Kaya belajar kok no. Anatomi. Ya. Ayo sayang. Luput pisan kena pisan Seliramu ora tau luput, Yai. mila Kang Mas Hai. Loh. yen gampang luwih gampang Apa? Nek sing roman aku tanganku mesti gratil tekan ngendi-endi lah jenenge cek bocah cilik ya aja nganti ora tak arahke rono malah. Wis kowe aja pengen. Ora. Wis ra mungkin iso ngono masih nyeraki kowe bangsane Pak De Ahmad, Mbah Reso. Aku ya lah ya angger ketemu liyane nyritake putune gur glegeken wis ora ana cerita Lah liyane. iya. Yen angel angel
ngopo ya Bunda? Gaden. Non. Losno ekspresimu ki losno. Nek nyawang ya plas, nyawang plas. Kok magur Lah, ketak-ketik. kok mau ketal-ketil ngono. Lah, tangane- Nyawang ya tangane nyawang. kuder Dadi lho, Mas. kowe ngene iki aja mergo iya. aja mergo tuntutan panggungnya mergo memang kowe iki pengen nyawang-nyawang, pengen menikmati suaranya menikmati Lah, nggih. suaranya. Nggih. Ngono lho, dadi tenan rasa wong ketal-ketil katene le ngajari mamah kae ora tak gunakake to. Wah, Aduh, Mama. kowe ngajari nganggo ngrangkul barang ya kae mah ya. Mamah apa? Mamah kok gogoh wedi kok. Ayo nak bacot nak. Yen angel ka Le mbok pikir ki apa ta, Le? Nika lho. Wis Bar iki aku disengiti iki aku. kali sinten? Niki Sukina ta? wis nesu iki ketoke iki. Pun bagiane dhewe-dhewe. Lah, sik kae malah aku Mas. Kae. Tak lungguh dingleke bintang. Ora iso, aduh. tan kena tinumbas arta Langgami jeneng kula ya, Mas. Nggih, jeneng gula mawon. Duet kalih panjenengan boleh? Mboten saged Mboten kula, saged, mboten mboten saged. napa. Mboten saged jeneng gula. Bisanya apa? I love you. Love you too. Kok piye ngono ya, Le? Aku golekno guling, Jon. Apa bocahe kelet. Ayo karo jumeneng ra apa-apa, Nduk, karo lenggah ya nderek. Nggih. Nggih. Nek kene kena nek kono nek nyaman ning kono ya ora apa-apa. Iya. Aku tak ndek kene ya. Oh iya. Sampai engko. Ora apa-apa. Wis, warga laras ra bakar kepaten obor sinden. Ah, jan. Ayo alus suarane apik kaya aku. Elek.
Ayo nok dikancani joget adine. Aku juga mau mengucapkan selamat ulang tahun buat Dalang Seno, channel Dalang Seno. Semoga kedepannya tambah lancar, sukses selalu, tambah solid dan guyub rukun. Amin. Terima kasih Mas Dalang. Sami-sami matur mbak nuwun Mbak Lintang. Lah kok kowe malah sing salah tingkah piye to, Nok? Kok lebih turki kok. Makasih Mas Gading. Makasih Mas Gading. Sami-sami Mbak Lintang. Love you too. Ya Allah. I love you too. Gusti Allah. Wah, terima kasih soh I love you too. Iki enek ucapan Lek. Selamat HUT channel Dalang Seno, sukses jaya sehat selalu. Amin. Saking Gudeg Bu Agus Magelang. Paring tindih 200.000. nggih. Mboten ngersake lagu. Ya aku ditaosi apa-apa sing penting gumyak regeng gayeng. Sesuk kena nggo KB lho. Nyepaki apa? Ya nyepaki. Pak Kudanil. Kebo apa jaran. Nah, iki Mbak Tatin karo Mbak Elisa diaturi minggah ya, bareng sisan. Ayo Mbak Tatin karo Mbak Elisa. Jebul aku orang ira, ngira jebul aku orang ira. Ayo sing gawan warga laras kok dadak Iren.
Iki sing enom. Aku manut sing tuwa. Kaya wong bingung. Gawean kok iren. Gawean kok iren. Gawean iren kok blero iki. Lah ngopo? Lah nek radang cak cek cak cek. Zaman saiki rene sacet-sacet. Jangan kesempatan itu nanti Dipaske larase ngono lho kok terus ora peke bisa dimaklumi dengan usia yang 50 tahun iso dimaklumi. Alah, le mbok deng-dengke tuwane. Ade ya mau manut ya mbiyen kan ade kon ngejokke sing dijokke ak dhewe, sing eksekusi kono. Ya wis, berarti ya iki mau dintekke dhewe. Apa nek ra ono sing tuwa kok ora tekan ati. Ya. Ngaturaken sugeng dalu sedaya mawon. Nggih sowan mriki Mas Gading Mak Cangeng Yuli Mbok. Nggih, sugeng dalu Mbak Elisa. Sugeng dalu Mas Gading. Sugeng dalu Mbak Tati. Kelihatannya malam hari ini berbunga-bunga ya. Berbunga-bunga. Beda-beda gitu ya. Beda ya. Iya, berbunga setaman. Kok bunga taman. Nek sayane Mbak Mimin piye Mbak Tatin? Pucuk. Bunga-bunga cinta semakin medekat di hatiku. Ini malam hari ini juga ketok kaya nganu ya. Rada sumringah, Ya, rada nek Baterai dicandra kebujulen. ya kaya kembang. kembang. Bang bangke. Ki malah anu lho, ciri khas Indonesia lho, Rafflesia Arnoldi. Lho jenenge apike kok ngono kok. Apa ya? Ning ambune. Ya, dari Mang Ayu Fatia ya, Mbak. Derek ndedonga kagem channel Dalang Dalang Seno, Seno. ingkang kaping gangsal. 5 tahun ya. 5 tahun luar biasa Semoga. tansah ngrembaka. Mm. Subscribernya tambah akeh. Amin. Sing delok ya semakin sing delok oke. Nontone Oke. viewer-e. Ya, enggak cuman apa wayangan-wayangan dari Warga Laras tapi juga wayangan yang lain Lainnya. juga di streaming sama Dalang Seno channel. Ya muga ngrembaka wae Amin. iso ngrembakake budaya sak Yogyakarta iso dibiwarake sak Nusantara sak dunia. Amin. Amin. Kira-kira kowe Selain mangkon. mendoakan Dalang Seno Channel ya mendoakan untuk netizen yang di rumah dan penikmat setia wayang tetaplah menjadi netizen yang Yang bijak. Yang bijak betul, biasakan mendelok dulu, membaca dulu lagi komen. Komennya. Ngefan Mbak Elisa keneng, Mbak Tatin keneng, Pak Desukimin keneng. Nah, Nah, sing penting kata-katane. ojo saling menjatuhkan. Iya. Nek dinalar fane akeh aku lho karo ngene Tatin. Ning aku tetep ya ora sombong, ora takabur. Nek dinalar. Iya. Neng biyen tau Terus dingenekke, Mbak kalau ada Tatin itu Mimin enggak usah diajak jijiki. Yo. Zaman semono ya, Mbak. Unek-unekke wong gur wong ngetik. Nek ora tak unake kok ya talah temenan. Lek ben kita lho buka HP kok ketok sedih ngapain Lek? Terus kon maca aku. Komene piye? Mimin itu laknatullah. Wis warna-warna ya tenan jenenge wong jenenge Jenenge netizen bebas kok ya wong delok alok bebas. Wong delok ki alak ora udu apa-apa gur udu Ya ning moto. saiki ketoke wis rapati ya kaya mbiyen. Dadi walaupun aku ada sama Kak Mimin, Kak Apri wis biasa. Ora kaya mbiyen meneh ya Kak ya. Nek mbiyen Ya. nganti sakit hati, padahal aku ora ngerti apa-apa sing diunek-unekke aku. Gara-gara kowe ngono kuwi. Iki nesune karo aku padahal aku no. Jojo kowe Terus itu kok ayo Tin, heh. Tatin kon ngopo, Bu? Pak. Mas Gading, Nggih, menika Nun, wonten kula. titipan saking Pak Putra Dikari. Oke. Luar biasa. Terakhir Putra Dikari. Kok ya mesti ya. Heeh. Nggih. Wis kok men ora loka tambah kebak, Pak. Panjenengan niku sok nontoni TikTok-TikToke sapa-sapa. Iya. Nyawer-nyawer tap-tap. Ini Aku juga bar disawer singa kok. Pak Putra Dikari iki nganti jadwalku suntik putih hafal lho nang wayah sesuk suntik putih ngono aku mesti ditransfer. Wis suntik putih dadine klawu ya Lek. Ijek proses. Glodok isik. nggih izin tak bacain ya Mas Gading. Nggih, monggo Mbak Elisa. Assalamualaikum, sugeng dalu nderek Mangayu Bagyo dari Putra Dikari Gina Baladewa PWKL. PKWL Peduli Kasih Warga Laras mengucapkan wilujeng ambal warso channel Dalang Seno kaping gangsal mugi tansah kuncoro ing dirgantara. Amin. Amin. Kagem anak Maski Gading Pawukir Seno Saputra ugi sedulur-sedulur wiyaga menapa seniwati Warga Laras tetap solid guyub rukun kompak semangat membimbing anak lanang Ki Gading Pawukir. Nggih, menika wonten tali asih sekedhik 1,5 juta. Wah, luar biasa. Pak. Untuk warga Laras nggih menika. Nggih, untuk kagem sedulur-sedulur Warga Laras request tembang Pangkur Semarangan. Nika.
Nggih, Ya, Kang nembang Mbak diaturke. Elisa. Ora tau. Jatahe Mbak Oh, aku Elisa. soalnya ya entuk cete sing kan nembang Mbak Elisa ora diwaca ya. Ya, ini tadi juga ada titipan apa Pak dari Boyolali minta melatih Rinonce. Ya, tadi Kamu ada juga Pak Susanto dari Malang juga minta tembang kangen. Menika iya. salame kagem Mas Gadeng belajar terus, Nggih. terus bisa meneruskan apa kuwi jenenge? Perjuangannya Bapak. Kiprahe Iya. Suwardi Pak Seno. Arek omong ngono wae angel ya. Ya, kita kirimkan juga untuk penggemar-penggemar lama Semuanya. PWKS. yang masih setia Sobat sampai hari ini. Ngebiar, matur nuwun. PWKS. Apa jenenge? WMC. Ya, ini terima kasih yang udah merapat dan menonton dari rumah. Ya. Yuk di Pangkur Semarangan bagi tugas ya, Mbak. Kowe kok. Hah? Kowe sing bawa, Terus? terus lagune mlebune tembang kangen. Ngono. Jadi Melatih bawa Rinonce. kowe ya ora apa-apa tandonmu swara rak gede. Ora iki meng Ya wes iki digilir wae ya wong iya, papat. iya. Oke. Aku nunggu gilirane iki Sang Dwijo. Mimin Honggo iki. dimulai saka sapa nek gigilir ayo. Saka kene. Kesek ya. Mingkar mingkurengu Gendone metu. Kowe sing nyekel. Kowe satelo halo, sajepen melu kono, penonton ben kok. Lah kan tak kira bapak aku. Kowe iki nek angger nang kene mesti spesial Mbak iki. Wah, nek digamake bintang tamu sing spesial nganggo ndok. Iya. Anti apal aku ya. Karenan marati Ayo Kak Elisa. Luar biasa. Wah, luar biasa. Awet pertama Pangkur Semarang rungokke Mbak Elisa sakyane ora maleh. Matur nuwun atas apresiasinipun kula makili anak kula Elisa matur nuwun. Lah kowe iki mah sakyana sakene kok malih kentir oleh malah. Aku ngapet guyu. Lah ya kono melu Melu makten. Oke, ayo Mbak Tatin. Sinopa Sinokarata mereka rata-rata pindah beten Ora lho dirampung sik. pakaratining ngelmu Gonggongan Sang Dwijo. mangga Rada mundur, Nduk, men tilah. ya Gurar kewirangane kok le. Ngasorane wis underestimate wis ngilani wong. Kang tumrap neng. Lho, cetha to. Nggih to, artikulasi vokal konsonan. Lho. Pressing ya. Suara kok nggo pesing barang. Penekanan. Oh, penekanan. Kang tumrap neng tanah Jawa. Kaki tak semprot kowe. Mang apa?
Lah kan suaraku landung, powernya luar biasa. Iya. Tok baygon bar. Lagi bener ya ngono kuwi. Agama gemeng aji. Apa? Makasih supportnya. Ora ana wong keplok blas ya. Jos. Alhamdulillah. Tembang kangen. Nggih. Tembang kangen. Jroning uripku yen ora ana sliramu Milih angin tansah tetep kanggo rasa kang nampe gawe lara dadaku lewat tembang kangen uga bisa dadi tombol
sampun. Ampun. Raketang sing kono mateni mik iki mau terus aku. Neng, Memberi kesempatan pada yang semua. Iya toh. Ora ya, ora tak pateni ning meneng wae. Nih oke, iki oke permintaan. Iya. Dari apa jenenge? Dari sekian banyak request, paling banyak itu request fragmen antara Mbak Tatin karo Lekmin. Nah, iki nggo ngobati kangene para pamirsa kok. Apa? Lakone kok seminten edan. Karo pemuda-pemudi mriki ngersakaken lewung. Oh ya, kuwi oke. lewung ki jatahe Bu Pras biasane. Oh, Sindene yo isih Oh, Mbak banyak Tati, kok. lebih Ada Mbak suwun. Agnes, Mbak Orisa iki hadir lengkap. Ada Mbak Ayu, ada Mbak Neti, Mbak Wahyu Bupras. Komplit. Absen Anting sama Mbak Ika. Iya, iki suminten edan, kowe tetep dadi cempluk. Nah, sing dadi sumintene Lek Sukimin. Terus lenange? Lenange sapa iki? Mas Kisban. lagi nguyuh. Oh, agak ngetap kok, Pri. Lagi ngerok. Lagi pipis karo Bu Pras mau. Apa ya lewung sik nyasi lewung sik ya ora apa-apa ta, Jas. Ya, lewat Ya, juga nggak lewat apa-apa. sikit. Mangga. Sinten? Seliramu apa? Nduk Erisa manut, Nduk Loh ini Orisa. ada Mbak Agnes sama Oh, Mbak iya, Orisa Mbak Agnes sama juga. Mbak Orisa. Bu Prastiwi. Mangga. Monggo, Nak. Lewung. Lewung. Ya. Oh, limong kari dhewe. Oh, limong Oh, kari lewung dhewe, kari kae. dhewe. Limong arep Oh, ndi? ya. Oh. Menonton iki. Ya apa manut? Oh iya. Harapane kanca Berarti warga langsung laras. Fragmen. ramen. Fragmen apa sing dadi Mas Brotone Mas Solikin. Ya, sip. Adewe tetep dadi mban. Mban abadi. Mbane sapa? Wis apa? Aku mbane kono kowe mbane Aku iki. mbane iki ya. Ceritane piye ceritane? Oh, pancen bener kandhane wong bakul sinambi wara. Yen Den Mas Broto ngono oncat ora tresna karo aku, merga ana menungsa murang tata kowe sing aran ceplok warsiah. Ora lho, kok teko-teko wis andang unek-unekke maksude piye? Selak rasronto rasane ngatiku muntap dadaku. Loh, kok sik ana perkara kuwi dirampungke alon-alon ya iso ta? Ana masalah apa, ana perkara apa? Sing cemplok iki sing blenek apa sing anu nyelekutis? Aku mbane kok. Koncone. Aku Iki koncone, Cemplok koncone. iki. Aku cemplok. Kowe sapa? Ayu yo ayu aku. Wasis yo wasis aku. Ya jelas lo suminten kok. Apa nek saya iso nglawan suminten? Loh, aku ya anak warok. Bapakku ya Sekti Mandraguna. Ya padha nek padha-padha. Oh, iki to sing jenenge Suminten. Anak Guna Seco. Warok guna seco. Duk nalika semono, Kanjeng Adipati Debya ngalim ing Trenggalek, nek bapakku iso mateni kraman, bebanane aku didapet Den Mas Broto. Ning kasunyatan Den Mas Broto saiki oncat. Loh, mergo saka pokal gawemu. Mesti kowe pamer awak. Pamer awak kowe. Heeh. Kok sik iki piye to? Anu piye jenenge? Awake rasa dipamer kaya aku seks sepir ngene iki wis do mudeng wong lanang. Kok ta? Kok sik iki karepe njuk kepiye nek ngene? Ora iki koyone wong sing arep nikung kuwi malahan. Nikong. Iya. Iki sing arep karo Den Mas Broto? Kudune kowe sing ra trimo wong jane dadi pasanganmu to. Oh, dadi iki. Wong kok pawakan kaya gerdu kok iki. Kok sik ta? Iki padake kerdune aku ra trimo. Mesti nek aku nek ra trimo. lamaran tetep Den Mas Broto milih aku. Aku iki mending kaya gerdu timbangane kowe wedok ora lanang ora. Ning kang iso ngancani rondo. Kok sik ta? Lah kok apa gelem ngancani rondo? Lah kowe gerdune mbok kowe le rondo nek lu kok. Lho. Ana jenenge Ayu ya, Ayu aku gede ya gede aku. Ora mau kalian Den Mas Broto milih aku. Ayo ya, aku gede ngante aku. Ada Den Mas Broto yang milih aku. Kaya ngono kaya Den Mas Broto. Garis gedene suminten ki njaluk kowe aja cerak-cerak karo Den Mas Broto. Saiki nek pancen iki Den Mas Broto konen rene kon milih endi? Lah. iki, Jajalan. Men padha padake. Padha padane Den Mas diatur tindak Broto ini. diaturi tindak mrene ben iki ben Den Mas Broto omong dhewe. Ya wis, tak pethuke nganggo Grab sik. Mas Broto. Mas Broto. Iya,
Piye ajeng? Kula sampun kapangklan panjenengan Kang Mas. Lah kok klewa-klewa lho. Saatase karo Suminten kok iso klewa-klewa lho. Den Mas Broto ki. Panjenengan sampun dipun pacakaken kalian kula lho Den Mas. Kanton nenggo dinten tepuking damel menika lho Den Mas Broto. Panjenengan pirsani anggen kula nyalira busana lho, sampun kula lho. Kuwi ben apa? Kowe nek ngono kuwi wong lanang ya malah gila to. Lho, wis Aku tak gila. bleweh-blewehke kaya ngene lho. Wong wedok ki mbok sing lumrahe. Apa dibledehke sisan ae piye? Kok Kuwi asli apa ora, Sum? sum. Sen mbok ora sum. Iso banget anak adipati kok sum. Ten ngono lho. Joke, Sum. Ngeten Piye, kemawon. piye, Garis gedene kok panjenengan oncat saking desa Siman menika mongko panjenengan sampun badhe kadhopaken kalih kula. Nah. Apa merga wong wedok niki? Amargu apa? Kok merdu. Amarga kuwi aku ki ora tresno karo kowe to. Dados panjenengan pilih menika. Iya iki Rungokno cempluk iki kupingmu. pasanganku. Sepindah malih jenengan maksuli. Jenengan kupingmu. Pilih Suminten apa cemplok jane? Mas, panjenengan Matur walaka Pedang Den. ngendika Ya sak menika. senadyan iki kaya gerdu ning aku milih iki. Kok malah kaya gerdu? Kan gari mlebu aku. Gas gerdune sakmene. Ya wis to. Piye to? Jenengan ki iki tenanan lho, tresnane panjenengan ki karo aku apa karo Suminten? Ya karo kowe to pluk ket biyen rak aku tresno. karo Gerdu ki kowe kan to. ana kentongane. Kentangane ndi? Lah kowe gawa Iki tak tutuk. gawa. Aku duwe. Ya kok ronda bareng tutuk ro kentongan. Ayo. Den Mas Broto. Piye, Tan? Sabda Pendhita Ratu ingkang ngendikanipun boten saged wala-wali. Panjenengan Mas. sampun kapacakaken kalih kula Ojo lho. to, Mas. Piye? Ning manut to atimu jane seneng karo sapa? Monggo panjenengan menika Mas saged kanthi pramono. Netranipun. Kok to? Ai konten. Kok dadi kaya ngene Sabar, ta Plok, iki? sabar. Kok to? Nek wong dadi wong lanang iki mbok ora mesla-mesli ngono lho. Ya, aku ki Nek tresno wis karo milih aku kowe. ya wis milih aku kok Iya, ditemek aku temek milih ngono lho. kowe. Ya wis kene nek nang ngene ya nang ngene. Wes kene-kene Mas wes. Broto. Wes iki sing jenenge jodoh yang ngene iki jodoh kuwi dudu jodohmu. Wis nek ngene wae. Ayo. Kowe nyeratekno kono genti aku Ayo. tak kene. Nah, kowe nyeratekno. Ikan sampun dan ono. Aku ya judek kok. Aku ya emoh. Kono ben Piye rasane wong kapedhatan terus piye rasane Den Mas Broto? Ngene. Lah kowe ra ndek Seduro bathok senyari bumi bakal tak belani. Den Mas Broto nyatane wis milih aku. Yen kowe arep seneng karo Den Mas Broto langkai aku sikik. Apa? Kowe Suminten kok manjegok to kowe iki? Menungso muram tata kowe Suminten. Aku ora ngrebut lho. Sing ngrebut kowe lho. Nah. Iki jodohne ya iki kok. Mas Broto. Mas Broto jenengan ki nang ning tengah kene. Ki lho mbok dilanggati sik kepiye karepe? Kok sik to? Iki kok kowe iki milih sapa? Aku milih kowe, Pluk. Milih aku ya mandek nang kene manteng anteng. Aku mandek. Meneng. Iki neng-nengen sik ya, Mas. Coba sapa, Pluk? Den Mas Broto. Kok gur kon meneng aku, Pluk. Iki ayo Dik, iki nek Wirangisen kula boten saged katebus menapa kemawon Den wis Mas. mali karo aku iki kudu di nek iki ra sido dadi manten ya dicopoti no. Nek kan ra sido dadi manten. Ya mesane Suminten no. Mas Broto. Mas Broto, kayak kepiye? Den Mas Broto. Yo nek entuk no. Ora entuk. Mas Broto. Kabeh Kok piye lho Suminten ki? kudu dicopot kabeh. Wes to Tan. Itu dudu jodohmu Tan. Mas Broto. Itu dudu jodohmu Tan. Mas Broto. Wes golek liyane wae Tan. Wis pokoke Den Mas Broto. Mas Broto. Piye? Den Mas Broto. Ayo Pak Dewi bali, ayo bali. Ayo, ayo, Bali ayo. bali. Mas Broto. Balik. Mas Broto. Lah. Kok dadi kaya ngene Suminten? Mas Broto obrat. Mas Broto obrat. Ele. Obrat. Suminten ele. Obrat. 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 Alah, kok dadi kaya ngene Suminten? Obrat. Jatuh cinta
berjuta rasanya, dipandang dibelah, Allah rasanya. Lagune mbak sing kekinian Tatan. Waktuku kecil aku nggak tahu yang mungil-mungil. Ku sentil-sentil, ku kira pentil, ternyata pentil. Waktuku nongol aku Tahu yang nongol-nongol. Ku senggol-senggol, ku kira botol, ternyata pistol. tembak-tembak, Dar dar dar, tembak-tembak. dar dar dar. Mas Broto. Lah, iki sumintene koene apa kono to? Kok. Sumintene kene apa kae jane? Kae lho lek kae iki yo. Endi to? Oh, Oh, kae yo suminten. oh alah. Lah. Betak-betak minangkani pamundutan. Dadi Wes wong iki. wis sapri wong edan rekoso Gus talah. Gandeng nek saingane wong edan terus ngedrop. Anak sing luwih sing senior. Ini ya salah satu fragmen yang ikonik loh dari Pak Seno. Dia toh. Iya. Kita bisa flashback dia toh Mas. Lho Pak nek Ayu Alami iki walaupun diadul-adul ya tetap menarik eksotis. Botakku ketok topri. Dandul lho. Malah kaya bokong kethek. Wis sapri aku guys ora cantik kok ora iso kemayung. Dadi ya botak. Tati yo kencang. Arep mirang-mirang kembayune. Kok le menghancurkan karirku. Ya kuwi jenenge Ora bersaing secara sehat. profesional ya ngono kuwi. Tas sida dadi manten ya diawul-awul ngono ya. Dadi bandrol ya. Apa? Banci brodol. Wis aku ora nyanyi aku sih isen wis malida. Malu aku. Malida. Pripun? Dek Gading. Jatahe sinten iki? Dek Agnes kali Mbak Oriza nggih? Nggih. Ah, iya. Napa? Wes jejero kae mah padha. Cek. Sugeng dalu Mas. Sugeng dalu Gading. Mbak Agnes, sugeng dalu Mbak Orisa. Apa to iki? Aku kaya kere dides lho Bre malah ketok jen. Terus aku tok siosi kok. Ya ampun. Lah kuwi Wis tak lah. nek ana manuk gur gari mencok mrono. Jangan keras-keras habis pakai conditioner. Piye nek enek apa? Manuk. Lho mencoke ora ning kono kok ndek kono kok. Nek kene ora gelem mencok gur nelek tok, Mbak. Lagune napa Dek Ariza kali Dek Agnes? Nggih, wau. Tasih wonten pambutan lelakon Mbak Menawi. Di situ ada mboten? Boten. Mbak Tatin? Tatin. Bebas. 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 Oh nggih. Sik. Nah, tak Napa li wong wau niku? Oh nggih, nganu mawon kula pengen apa ya? Apa? Flashback. Waduh, flashback. Apa kuwi? Endong. Oh. Nah. Itu adalah apa? Kembang rawi. Nggih diucapkan selamat ulang tahun kagem DS channel yang kelima. Semoga saya ngrembaka, saya akeh subscriber viewer-e. Pokoke saya solid, bahagia mulya. Sak lami-laminya. Amin. Iki rambut kok isine gurem to, Prima. lepek keramat iku lerah. Ya. Alon-alon ya, Jan. Lele. Malam minggu, malam yang panjang, malam yang asik buat pacar. Buat petanan. Pacar baru kenalan, kena di jalan.
saben dinane saya suwe sampai nyekel banjur ngomong mas aku Matur sembah nuwun Mbak Orisa, Mbak Agnes. Sami-sami Mas Gading. Nggih, niki Nggih. wonten wara-wara Dik Gading. Nggih. Ingkang kagungan mobil pickup dengan nomor polisi AB 8702 KIK dimohon untuk digeser sebentar karena menghalangi mobil yang mau keluar. Pindah malih mobil pickup AB 8702 KIK. Dalam 5 menit tidak digeser akan dijadikan door prize. Kejem. Oh alah. Ayo toh Pak D. Sing siji batune entek. Pelereno sik. Iya. Bunda Mimin batune entek bisa. Iya, iya wis ben leren sik ya Pak D Mimin ya Nggih. Le. Iya. Mesake raga tuwa. Golek sing ngono ku ya angel Le masane. Mas Kesban tak kon gelungan ya wegah. Sing dereng sowan iki enten Mbak Ayu, Nggih. Bu Neti. Nggih. Kalih Bu Wahyu, Bu Pras. Nggih. Sinten riyin jenengan ingkang miji? Barang-barang mawon. Oh, bareng-bareng. Nggih. Oh, nggih. Mangga. Mangga Bu Pras. Nyuwun suprotipun. Disuprot. Yo alah. Sugeng dalu Bu Prastiwi. Sugeng dalu Mbak Lah, Princess. pun bunga toh, pun disawer kalih penggemare. Disawer kembang ah kanca kok kanca edan. Dadi Disawer kok disawer ramban iki. dek dong iki kancaku edan. Dadi sing dikeki aku. Sugeng dalu Mbak Ayu. Nggih, sugeng dalu. Pripun kabaripun? Alhamdulillah sehat. Pak Kesman ugi sehat. Rapati Kok rapati pripun lho? jare suwe ra ketemu sampean. Oh, nek Pak Kesman pipisnya lancar toh? Heh? Pipisnya lancar. Yo lancar. Mosok toh? Heh? Nggih pas Jare rada gadel ngono ki. gadeni apa ta? Bro. Bu Neti sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu, Kak. Sehat Bu Neti. Alhamdulillah. Awet halus nggih. Hah? Bu Eki jan. Nggih. Mae. Bu Wahyu ki sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu, Mbak. Ucapan ulang tahun untuk Dalang Seno, monggo Bu Prastiwi. Pokoke sip ngono. Lah kok cekak osmen kok sip. Nggih mugi channel Dalang Seno semakin mendunia. Ning wis mendunia ya. Sampun. Nggih, amin. Mbak Ayu. Mugi-mugi channel Dalang Seno semakin tambah subscribernya. Amin. Amin. Kompak selalu anggota Dalang Seno. Solid. Solid. Nah, nggih, rukun selalu. Amin. Ya. Ya, Ya, ya. oke. Heeh. Bu Neti, monggo. Nggih, Mae, Kak. mae.
kagem Dalang Sena mugi selalu berjaya. Amin. Bu Wahyu. Idem sampun sedaya niki. Nggih. Wah. Lagune napa? Dek Gade. Niki sekalian enten sik WA. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dalu Mas Gading. Derek mangayu bahagia awit pengetan 5 tahun Dalang Sena channel mugi tansah ngrembaka. Amin. Amin. Kagem Mas Gading tetap semangat tanpa kendat. Khususipun kagem almarhum Ki Nugroho. Mugi-mugi swarga langgeng. Al-Fatihah. Saking Ahmad Badawi Bintaran Piungan. Insya Allah Badawi kok dari Badawi. panjenengan ngantos biar dalam salam kagem Ibu Agnes. Nyuwun pun waosaken nggih Mas Gading nggih. Nyuwun lelagon ngimpi. Oh iki ngisore ana meneh iki. Izin tanpa saweran. Oh nggih. Oh. Kendel men. Ngimpi kagem goro-goro mawon mengke. Oh nggih. Niki diaturke liwung nggih Liwung pamundutanipun. nggih. Monggo. Wah sampun enten liwung riyin. Enten ingkang ngersakaken duet Lintang Asmara. Ingkang nyanyi Dek Lintang kali Mas Gading. Wah, lah rapal aku. Catetan. Nek Lintang Kairo hafal. Ah. Nek karaoke apal ora? Wah, hafal banget aku. Cinta apa jenenge? Sehidup semati ya. Kowe ya gelem kowe karo aku. Ora. Wah, kowe ora kok. Yo gimmick Lah ki acting. sinden beberapa generasi Nggih. lho. Oh, Dari kok malah ora gelem. Nek kowe ora gelem ya mabuk sik. Nek njuk gelem ora aku. Sampun pun fosile sinden. kok fosile lho. Ki sinden senior no lho, Le. Oh, senior, Ki zaman Mbah nggih. Kakungmu, Nggih. Bapak terus saiki ngomong sliramu. Nggih. Yo lho, iki sinden leluhur. Oh, Kowe ya edan. ya main padha wae. Kok jenglot piye to Pak kowe iki kok? Bu, jare jenglot to Tri, Bu. Heeh, ana sing rukul lho. Bubuten ya. Oh, alah. Kok padake jenglot. Oh, arti bubu. Jangan ayu-ayu padake. Wis yo. Apa? Ya, Arep napa? ngomong apa nek? Lewung. Lewung. Mbok menawa ngrayu aku sebenar ngopo kowe? Hah? Ora ngapa-ngapa. Oh, kene mengrawani. Yo, kliwong ndak Wani apa-apa. bae. Nggih. Ayo ndak selak dikisruh le dantenan nggih. Jenengan Riki ngajari wae bintang tamu arep penak. Oke. Yo. Kula di tengah. Nah. Bu Prastiwi sebelah sini. Oke. Nggih, mungkin ndak kesampluk kancane. Soale ora ketok. Kemasan saset kok ya. Kok kemasan saset? Lho cilik. Kae lho tisu sik dienggo ngelap nggon galon-galon kae lho. Main semene kae lho. Ya, kemasan saset. Bu Prastiwi iki ora cilik, ora alit. Apa? Kowe le gegeden. Oh ayo. Aku padake tisu. Heeh. Heeh. Halo. Seneng banget aku. Alah, lati garek tisu apa nih Rian? Nah, Bu? ya iso mbok ngelap. Nek tisu nek keringetan. Heeh ta? Tisu goib. Tisu sulap. Monggo lewung, rencang-rencang. Buka celuk. Seluk yuk. Ayo yuk, seluk yuk. Apa?
Semangat, ayo. Liyane jogetke iso pas ki buke kok gedabikan dhewe. Aduh yo. Yo wis umum nek wong tuwa ki sok meleset to no. Alah. Kira kan. Ayo Mbak Bu Wahyu. Sabtu penitati. Matur sembah nuwun. Yuk. Ayo Mas yuk. Gelak isu. Aduh. Lah searching karo ngadeg. Nah, sik berjalan. Sik dipaske sik kamerane. Nah. Spoti. Maju. Mandiri wedok. Iki mengulang Dalang Seno channel yang pertama. Ini kalau nebet di Spoti. Ayo, Spoti kanca-kanca. Nah, ini kok Spoti. Sudah di muka? Ya. Ya, apa kersanya? Nembang dong. Nembang apa? Nimbang ono katresan. Imbang ono katresananku. Aku sendiri aja atau ditambahin dong gitu, satu barang gono gitu. Biar dia dirubung gitu, ngerasain kebahagiaan. Milih Mas Dodo. Mas Dodo milih Mas Dodo. Milih aja. Iki Dalang Seno channel ulang tahun dadi kowe wenang. Kono milih yo. Alah, apa kae wae. Kewe. Milih ada Agnes ono, Riza ono, Tatin, Ayu.
Yo Mbak Tatin. Langsung plerak. Oh sapa? Oh. Curang. Sapa manut aku. Nostalgia iki. Milih sapa? Milih sapa? Sampean. Jarene ra masuk. Masuk ayo saiki yo. Awak gak aku nek dipaksa. Nek dimasuk-masuke gak aku. Gelak esuk. Ya wis esuk ya ben kok ngopo. Ya Mbak Orisa yo. Nah, Mbak Risa wae sing masuk. Orisa. Kok Tatin? Wis Mbak yakin? Tatin lho, jare Mbak Tatin. Ya wis dimasuk-masuke. Oke. Nah ya. Ayo. Aktif sekali, Bun. Kene tengah. Kayak keluruk pisan. Biyen apal kok saiki ra apal kene tengah. Lali. Ra entuk ngepek iki. Besok meneh dinaime kae men apik. Imbang ana katresnanku. Langsung wae kan. Enggak usah bawa ya. Nggih, langsung mawon. Yo. Lenang mulai dulu. Saben dina mung ngalamun jroning sepi samun amok tansah katulung wewayanganmu done mas wong ayu. Kene mangono sik. Lindan bisa lali sayang rucek hati wong bagus tansah gumanten ing padang ning netra. Bebasane tan bisa tinuku condoklah prasetyaku ngorbanake jiwa lan rasa. Wes HP-ne copot, HP-ne. Wes. Ayo jadel yuk. Ayo kulino jadel. Saben dina mung ngalamun jroning sepi samun
Wah, ayo. Wedok. Pisan meneh kae njaluk pisan meneh ben Jatil. Sak puteran meneh iki. Biasanya ngene ta? Alo-alo ose ngono kan. Ya apa lagune apa? Lagune apa biasane? Sing diangkat sikile. Nah. Mengko Kang Mas kan rasaku. Iya. Hasilnya kayak celeng mau piye? Tapi no celeng pojaran. Arep nganggo celeng apa piye? No celeng ra, no celeng ra. Yuk mulet yuk. Mas Dodo ora serius. Emoh ah. Wong bedino Jatil lho. Emoh ah aku ah, ora serius emoh ah. Wis lali piye? Ayo sa. Emoh ah aku ah. Lah, no celeng itu. Kowe. Kami serahkan celeng ini kepadamu. Wes. Gek wes yo. Yo. Siapa? Koncone siapa? Koncone siapa? Hah? Tanggone Mas Hadi kae. Ayo Rel. Ayo. Kae disawer kae lho, Mas. Disawer, Mas. Disawer. Mas Dodok, ini spesial Mas Dodok. Ya. Mas Dodok lho. Tak tembangi ya. Iki dikancani sapa mau? Oh ya dhewe ya. Dendang Mas Hadi ya. Iki lagune Sarinande Putri Sarinande Putri Solo Papucan Dewi Mari Yo. Putri menari diiringi lagu Sarinande irang-irang montore kanjeng kanan rene sopirane yen to
Bener. Jadel. Lagunya apa tak Jadel lah. Orang saya. Apa lagu nih? Bacut ke mau? Jarum-jarum. Ayo yuk, jarum-jarum yuk. Nah. Jarum-jarum wong manis dikasih jarum. Yuk. Pripun Pak Dalang, Pak Dalang, Mas Dalang. Pun sak dereng Pun niki sak le dereng. 50.000. Sawarane pinten mau? 100. Iki lho 52 lembar. Lho. Wah, iki sik 75 e. Biasanya ini nek celeng iki jegur nanggon nganu kae lho. Jegur Rokok nanggon jegur. banyu ae lho. Jegur nanggon apa jeneng? Juk karo nyokoti ketel bareng kae lho. Jare ra masuk kok alarm. Saiki muni masuk. Saiki wis masuk jare. Oh. Ini ra sadar ngono jare. Wis mengke-mengke. Apa niki? Digongke ora iki. Oh, mau aku kurang heeh. Ayo saat Digongke ben gram 100. Mangka Kang Mas prasetyanku bebasane tak bisa tinungku Jondalan prasetyanku tak korban nangke jiwa lan ragaku Sampun, digawa iki Sampun. sawerane. Matur suwun Pak, tukon bobok, tukon pilis, laris manis. Laris. Ya ora no. Kudune aku njaluk kuwi wong aku wis nembang kok. Tambahe piye? Wis korene. Menika sampun, Mas. Sampun, Mbak Tatin. Kono saiki giliran kowe, Kang. Rasa maju. Mbok wis aku ki rasa wae. Iki mau wis aku wis seneng banget kok karo jadilan iki mau. Wis tenan ora? Ora. Seneng banget aku karo jadilan iki mau nonton jadilan wis. Wah bunga banget atiku. Ora Mas Dodo mengis-mengis seneng banget aku wisan. Lah iki arep ngopo? Lah ya biasane kewajiban bos, punakawan. Tak terakane, Bapak. Wah ya wis. Sono ndara. Sono sinuwun Kresna. Ayo kepiye? Wis rono wae to. Anu wae ya. Apa? Playon Sangaya Jawa biasa. Ya wis ngono ku ya ora apa-apa. Ya wis gak rono wae ya.